acara Selan Ageng miturut voting utawa masyarakat, suara masyarakat pancen ngersake dalange kuwi dalang sing isik Joko, dalang ganteng urung kambon karo wong wedok. Iya wis dadi anu pilihane kuwi no. Alhamdulillah awake dhewe sowan rene. Lah ya mula telah golek-golek pramat grobel ini ya. Iya sing akeh randane malah ndak apa-apa no. Ya mestake dawuh dengan prinsip agama karo budaya kudu melaku bebarengan. Oh iya, mergo ana unen-unen saka para sarjana kang sujaning budi. Iya, dengan agama hidup akan terarah, dengan seni hidup akan indah, dan dengan ilmu hidup akan mudah. Oh ngono ya, Mak. Wis tak sawangokno, lan aku kena menyimpulkan warga masyarakat Grogol. Kene kuwi agamane kecekel, ora mung priyayi budaya, ora mung priyayi sing seneng karo wayang kulit, tresna karo kabudayan. Ning kene kuwi priyayine agamis no. Oh ngono. Spirituale dhuwur, buktine apa? Aku mau nunggoni aganisa. Wah, dan isa waten bauan Allahu Akbar rutuk masyarakat Grogol langsung delok wayang ndak salat sih. Lan selak rakuman nggon ora apa-apa, engko kan mulih nek salat ngono. Iya. Iya mestake dawuh. Sing penting ora iso matur apa-apa, sing baku ndonga. Oh iya. Ndongake ngeleki desane Lirakati Grogol. Ya. Muga-muga sak rampunge seluruh rangkaian adicara Selan Ageng utawa bersih desa wujud tandha syukure warga masyarakat Grogol Kecamatan Samuk. Desa Grogol dadi desa sing baldatun, thayyibatun, warapun gofur, gemah ripah lojinami kerta tata turaharja, murah sandang lawan pangan, cina ketok ing kamulyan, tinebena saka bencana alam. Muga-muga warga masyarakat Grogol sing pinaringan gerah ndang waras ndang mari Allahumma. Muga-muga warga masyarakat Grogol sing isih Joko, sing isih perawan dan temu karo jodone Allahumma. Muga-muga warga masyarakat Grogol sing duwe utang, muga-muga sing ngutangi lali. Muga-muga ndang iso nyaur. Kok menawa ngiklasne kok menawa sing ngutangi iki ngiklasne ngono kan malah apik lah ya. Jebul kae sing tak anti-anti wis tak mrene yo.
Iki uga disiarkan langsung lumantar live streaming Asta Brata Media no. Oh ngono ya.